Tembang menika diplaturaken dumateng pepundhen kula Bapak Yuswanto sekalian Ibu Radio Madya FM karo Mas Yuga barang. Sing nalika sore mau aku sowan diampirake ning Radio Madya FM. Ya perlune mbok menawa panjenengane kangen wayangan meneh sirku tak arahne saurunge poso malah ngersake bar bodho. Iya. Alhamdulillah iki ayem sehat selalu Pak Yus. Sembah nuwun. Monggo Bu Kesi. Diplaturaken dumateng para pepundhen senior seniman ing Kuban Kota dan Kabupaten Madiun. Ya, mligine katur dumateng Bapak Haji Muhammad Syahirun. Sugeng lenggah ning dalem monitor Kuntabi Channel. Ya, ora kersa rene, kersa ning pas ning Pura. Ya. Ora apa-apa panjenengane iki remene ning lakon. Ya. Sembah nuwun. Monggo nggih sih. Monggo Bu Kesi kula caosi wanci anggenipun mengucapkan selamat sukses dan doa terbaik untuk keluarga besar Pikir Jagung Baru. Monggo. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dumateng keluarga besar Pikir Jagung Baru yang pada malam hari ini mengadakan tasyakuran tutup giling Pak Dalang. Mugi-mugi setiap tahun hasil selalu melimpah ruah dan bertambah, para petani semakin sejahtera, para pejabat
dan masyarakat juga saling bahu-membahu. Akhirnya seluruh masyarakat Indonesia kebutuhan gulanya bisa tercover sepanjang masa. Amin ya Rabbal alamin. Kelas ke Bu Yesi? Alhamdulillahirabbil alamin. Ya. Awake dhewe sakanca madang karasuwan komplit ya. Malah ditambahi bintang tamu ya kuwi Cak Julang CS. Wah ya. Lan uga sing dinteni karo para generasi Z lan uga para mak-mak warga masyarakat ing kota dan Kabupaten Madiun. Siapa lagi kalau bukan sinden yang lagi viral naik daun, mahal harganya, Niken Salindri. Ya ndelok nggih buka semangat sakurunge aku ngaturi Cak Julang to Mas Julang. Kowe nembango nggih gebrak swasana Niken Salindri. Ya, bar kuwi nembe Mas Julang diakuri. Katresnan sejati sing tegese antarane pimpinan Bapak JM dan juga peserta karyawan ing Pikir Jagung Baru tansah nandhukake